Ya bandaku ya donyaku. Bondo bandaku dhewe donyaku dhewe. Wah. Kang Slupan memedi ngendi ya iki? Ora ana apa-apa kok. Ya bandaku ya donyaku. Oh ye. Hahaha. Maksudnya apa itu, Truk? Kowe kok wong tuwa teko tok keplaki. Kowe ora tau tanggap karo karepku kok, Reng. Ndekno bendina pentas kok ya ora tau klop. Lah ya ngomongi sithik, karepe ngejak apa? Fragmen apa? Aku ngejak fragmen aku Prabu Dasamuka, kowe Prabu Rama. Terus mburi kuwi Sinta. Iki rupaya Selokan Mataram ki Sinta. Wis anane kuwi kok ya ora masalah to, Reng. Pokoke wong telu iki kudu kompak. Oke. Ayo diwitono. Onse. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara ya bandaku dhewe ya bono donyaku dhewe. Ora nyono babar pisan ketemu eneng kene ana ing wana Dandaka. Ora pangling iki Prabu Rama Wijaya. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Iya. Rada gantem sithik ta? Hah? Rada gantem sithik. Iya, ngono. Iya. Pancen dasar kepara nyata. Ingsun alindring Pancamarga. Pancawati. Prabu Rama. Iya Prabu Rama Wijaya. Alah. Yen ngono sing eneng mburimu wonge ayune Rajamak kuwi Sinta. Rawana prisakna matamu. Lho, sebabe apa? Wong kaya tong sampah kaya ngene kok muni ayune ora jamak, kocape, Reng. Kocape, Tru. Ya, pancen kepara nyata iki garwaku Rekyanwara Sinta. Wah, ya iki sing tak golek rino pantraning wengi. Nganti kepi-kepilan kumacan lu kepengin anyedi marang Dewi Warasinta. Dina iki ketemu nang kene. Kepasang yugya katuju inginu. Rama anang paran. Tak tembung kanthi apik-apik, nek tok wenehake kowe slamet. Nek ora tok wenehake, lara apa sing tok jaluk mesti bakal sembadani. Sabar. Yen kowe nembung Rekyanwara Sinta, jer sak nyatane aku karo Rekyanwara Sinta ki rumah tanggaku wis mulai retak. Ngono? Iya. Lan aku golek jalaran piye supaya iso megat Rekyanwara Sinta. Mula tak dangune sikik garwaku sing tak tresnani iki. Dage dangunen. Sinta. Yayi Rekyanwara Sinta. Gang, iki sing ora tanggap iki kok, Tru. Kowe iki mau Petruk ngejak fragmen, mengkono ya. Petruk Rawana, aku Rama, kowe Sinta. Walah. Aku? Oke, ora Kang Seno. Kowe tak timbali Sinta, kuwi langsung semaur. Oke. Sinta, piye Kakang? Gong, kowe kira ya biyen melu nderekke Ndara Anoman to, nderekke Ndara Rama ngerti Sindara Sinta kaya ngapa? Alus. Wah iya, ora iso ngomong ya ngene iki. Wonten ngendika ngadawa menapa Kakang Mas Prabu Rama Wijaya. Kok aku dinyangu wong. Ora, ya ngono kuwi gayane kok. Siap. Sinta Rekyanwara Sinta garwanipun Kakang. Kuwi ngopo kuwi? Kemayu kok cenanangan ora. Nuwun wonten pangandika ingkang adawa. Kakang Mas Rama. Wah apik iki terus apik dadi. Sinta dalam iki dicegat karo Rahwana terus
kowe arep dipek bojo. Alah. Kok ora wingi-wingi. Waduh ora. Kowe iki mah ya, Nyok. Kowe iki ora gelem. Kowe iki dipek Rawana iki ora mula kowe iki crita mbiyen nak ngerti to, nganti dicolongi mergo ora gelem karo Prabu Rama Wijaya anu Rawana raja. Oh, ya naskahe kler. Ora gelem. Kamas Rama Wijaya. Piye? Katresnanku ora iso dipisah-pisah. Aku ora iso tresnani wong lanang liya kejaba dibayar. Piye ta cah iki? Mayama. Aku mau pokoke. Piye? Kuwi muni piye? Sinta kuwi Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke margaki iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Moh tape bojo. Dasar kepara nyata wae lah harus paling jajalan iblis lalat. Ngiwake karo nata ngalengka Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Tinimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu. Dadi wong Papariman Wulandara. Wong melu Dasamuka kowe kekepul brana picis. Kowe arep nganggo mas ginepeng lakon. Lah kok ora gelem wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye, Gong? Piye? Iki nganu wae, ganti adegan. Ganti kan? Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya ya. Dadi Sinta bentet ndase. Malik iki, malik. Omah aku nak didados-dados. Oh iya. Woi, sik. Jagat yo batur tak sawang kaya Prabu Rama. Dasar keporo. Kegeden. Suarane gegeden. Katiuping maruta mando sabaran mangambar kongas Sukmono pangadil luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Loso Jenar ayo ndadekake gugup pengira si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Patih Loso Jenar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana. Umite racaruk maras nanging saremonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Kawula nun inggih. Paman Loso Jenar. Kadiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina maradiake matur marang manira samendhang aja nganti ing karempit paman Loso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembang kula anak Prabu Duryudana
menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar lungguhing nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi Prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non paman Bloso Jenar nggih ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna hangunisi paman lenggah ngadhep ngarsaning manira paman Bloso Jenar sampun boten kirang prayogi anak Prabu namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandapada paduka anak Prabu sampun lo tampi dawa sami-sami paman Bloso Jenar kasih kecak nanggen jangan dikulengah paman Patih Bloso Jenar sampun boten kirang prayogi nggir anak Prabu ing Ngastina Bawaduna Bapa ing Sukalima sarawujeng andika Bapa Durna kula ngaturaken karaharjan parawa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban Kumbayana Astagfirullahaladzim bertobat suwalu gimbal Sumerante hawelah lha nggih ger tansah pinaringaning kawidadaning ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula tebih saking rubeda ingkang Bapa ngaturaken pudhi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nger anak Prabu Duryudana sampun lo tambah karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah Bapa Prembanduna nak ninggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nger anak Prabu Duryudana Dimas Kartomarmo prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo lho diweji sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung dalan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkaping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandapada paduka ndak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lho pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan tatanan sanggaring Purwadya Bala kang padha gantung sebo jeneng Panirana diambabarake wigatining pasewakan lho ngestu wada sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Nun mangke Koko Prabu Baladewa sawetawis lenggah wonten ing Datulya Projeng Ngastina Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandapada paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sembahan kula Koko Prabu Baladewa pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku Yayi sakalangkung katedha kalingga murda silih para martanipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhumateng Raka para ing Mandura sampun kula tambah karya bombong raos sing manah namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tambah karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa non Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Duryudana namung semantena Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten sak mangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu namung boten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi anggen kula wantun hambayongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Balarama pengayoman kula jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Yayi sampun ngantos paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mestinipun
Sampun satrepipun menawi ingkang Raka katimbalan tumuli sowan wonten negari Ngastina. Sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bila ingkang Raka menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Mila menawi wonten abang biruning lampahipun para Sata Kurawa. Ingkang Raka ingkang kedatanggal jawab. Mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapteng negari Ngastina. Ngestu padha kelawan sabda pangandika Paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Bila dikalanggan samangke Raka kadawan sowan wonten negari Ngastina, Yai gandeng sampun samapta ing gati sawega ing diri. Ingkang Raka sampun prapteng datulya Praja Ngastina. Mboten wonten ceceking raosipun ingkang Raka ing Mandura. Namung nedya nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Ing mekaten Yai tumunten kababarna ingkang Raka nedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda tama Paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan nggih. Semunipun radi kaget manah kula teka Paduka ngawontenaken masewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun. Mugi wonten suka liraning penggalih Paduka anak Prabu Keparengan Mbabarana dhateng ing bapa ing kepatihan menika wonten paridamel menapa? Tuwin badhe wonten dawuh saking Paduka anak Prabu ingkang kados pundi? Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina. Senajan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi nggih. Teka Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun andadosaken kejot raos ing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana, para punggawa lan para nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing Sukalima. Kula nedya midhangetaken sabda pangandika Paduka anak Prabu Duryudana menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menika nggih. Anak Prabu Jaka Pitana. Long-long rambyang ningkang Driya Lirewang Candra katawengan sumu ing jas katuritan limut kapiyataning ojit ram remengdri yama nawum kakowongeng kakowongeng wang wisesa wonten dawuh Yai. Rikalenggan samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari miwakan lindranipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina. Napa dinten samangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Inggih menika kulawarganipun ingkang rayipun Duryudana. Lho, wonten menapa? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng ingkang garwa inggih menika Nyai Ratu Banowati. Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng kula warga Paduka sanesipun Yai kepareng ambabaran dhateng Raka ing Mandura. Nggih, wale-wale menapa?
tigang dinter kepengker kula menika nampi dhateng panganinipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kapirangu kaliyan satunggiling wanita lokasan nangis wonten pepangkonipun ingkang rayi pun Duryudana. Piyambakipun mutah kepengin dipun dhaupaken kaliyan satunggiling wanita menika kala wau. Prasetyanipun Lesmana menawi boten kasembatan anggenipun badhe hanggarwa dhateng wanodya menika kala wau badhe dipun entrengaken pejah gesangipun ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu ngemuti bilih anak kula ingkang jaler menika namung Lesmana ingkang benjangipun badhe nglintir keprabonipun ingkang rayi menawi kula sampun kepareng lengser keprabon. Inggih namung Lesmana ingkang kula gala-gala. Inggih namung Lesmana ingkang kula deng-deng supados sak mangkenipun saged gumanti keprabonipun ingkang rayipun Duryudana. Dinten samangken Lesmana mutah dhateng kula kepengin dipun dhaupaken kaliyan setunggiling wanita mereka ngandadosaken jibek raosing manahipun ingkang rayipun Duryudana. Mangribiyin Nun sewu Yayi, paduka menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng komandhangipun Nalindra Ngastina, Nalindra Sugihbanda, Sugihbandu. Panjenengan menika Nalindra Sugihbanda menika seprapat jagat kesugihan panjenengan. Sugihbandu panjenengan menika Nalindra ingkang Abebalaraja. Tegesipun menawi namung babakan anggen paduka badhe malakramakaken ingkang putra kemawon teka ngawontenaken pasewakan kados mekaten menika kala wau. Mestinipun anggenipun badhe malakramakaken ingkang putra inggih menika anak kula Lesmana Mandra Kumara menika wonten wigati dene paduka ngrawuhaken para sepuh madaning Gatulaya lakar kaleresan mekaten. Yayi tumeli kula aturi paring dawuh lajeng bot repotipun menapa ing atasipun panjenengan menika Nalindra namung perkara ngrabekke anak kok dadak nganakake pasewakan mboyongi dhateng sowanipun ing Raka Paman Harya menapa dene Bawa Durna. Jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh malakramakaken dhateng atmajanipun piyambak. Nggih, kula ngaku. Bilih menika dados pakaryan kula. Nanging Blakasuta kemawon jibek raosing manah kula gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lama ing wanodya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanita menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah pasulayan. Liripun paduka paring dawuh mekaten, Koko Prabu. Ingkang dipun jangka dening Lesmana menika inggih menika pun anakipun kadang kula Panengah Pandhawa. Putra ing Madukara pun Dewi Janakawati. Monggo kabar ingkang sampun kula tampa Janakawati menika sampun kapacangaken kaliyan inggih menika atmajanipun Yayi Werkudara ingkang wragil inggih menika pun Antasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca ing atasipun ngarah wanita kemawon teka sampun ingkang sampun pepacangan. Menapa boten badhe saru dinulu, menapa boten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Prabu ingkang dadosaken sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Gatulaya negaring Astina dinten sakmangke menika Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Tunggala. Weladal. Laras pangandika paduka Yayi Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak. Sabab menawi sisip sembiripun mangke lajeng tumuli ampyak awur-awur anglamar dhateng Janakawati sampun kapacangaken dhateng pun Antasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejanipun malah ngembet dhateng ingkang sepuh. Tegesipun sing padha panca bakah, sing padha ora trima malah sing tuwa. Menika mangke mboten bae sae kedadosanipun. Kasinggihan mekaten Paman Harya wonten dawuh. Miturut pemanggihipun paman kados pundi? Nuwun sewu nggih. Mboten nama kula menika badhe nglincipi carang ingkang sampun papak mboten namung tumrap kula. Janakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian pun Antasena. Ning tembung dipun pacangaken menika rak dereng resmi.
tegesipun dereng dipun sekseni dening sinten kemawon. Langkung-langkung dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami. Inggih. Tegesipun dereng sah. Menawi dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami ingkang cara sak mangke ijab. Menika tegesipun Janakawati menika tasih sah dipun gayuh sinten kemawon. Menawi cara kula kados mekaten menika. Nuwun sewu nggih, kula kok rada mathuk, rada cocok kan manggihipun Adipati Hayyu Sengguni. Jenyatanipun Janakawati menika namung dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangake menika saged dipun rusui nggih. Saged dipun rusui. Kanten kados pundi mangke supados saged angewat dhateng temanten putri supados sak mangke urun raup pun Lesmana Mandra kumara wayah kula. Menapa inggih dipun iming-imingi Mas Picis Raja Brana? Dipun iming-imingi kelenggan derajat pangkat. Kula kita samangke badhe saged tumuli lajeng nilar dhateng pun Antasena. Ning samangke lajeng tumuri telok dhateng pun wayah kula Lesmana Mandra kumara. Wadana. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Janakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Leres, leres. Dene menapa Bapadana lajeng aja-aja dening Kyai Prabu Tirtana supaya misahake pepacangane Janakawati kaliyan Antasena. Nuwun sewu, Ger. Tiyang dipun pacangaken menika rak dereng resmi to. Tegesipun tasih saged dipun suwun, tegesipun saged-saged dipun rebat ngaten. Gumantung dhateng jejeg adeg-adegipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedok, nek temantene wedok ora jejeg adege, menika kathah lho, Nger, dumadi wonten pundi-pundi papan sampun dipun percayaken tanggal sak menika mangun siraning akrama. Tanggal semanten lajeng sami bebrayan. Ning iso kurang 3 dina pisah. Lho, mergo sing wedok apa sing lanang gondol karo wong liya. Menika mboten wonten hukumipun, menika mboten wonten hukumipun. Nyatane sing wedok gelem digawa kok. Apa meneh sing lanang ya gelem dijak karo sing wedok. Lho, menika mboten wonten hukumipun. Nuwun sewu. Ning niku jenenge ngrusak wong bebrayan. Lho, wong dereng bebrayan kok. Dereng bebrayan wong nembe lagi pacangan niku dereng. Nuwun sewu, Bapak. Tumrap kula wong ngalami utawi wong badhe nglampahi selaki rabi utawi nambut sraning akrama menika nek tumrap Baladewa wonten petanganipun. Tumrap kula nggih wonten petanganipun. Petanganipun anak Prabu kados pundi? Petangan kula menika 1 seneng, 2 kenceng, 3 kepareng, 4 wilujeng. Lho, menika. Tegesipun kados pundi menika? Seneng. Wong bakal nambut sraning akrama menika badhe langgeng anggenipun bangun Bali Wisma. Nek loro-lorone padha senenge. Keplok ora mung tangan siji, ning kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Lho, saged mawon keplok ro pupu. Ngaten menika saged muni. Mangri ampun dicendulani riyen. Nggih, terus. Kaping kalih kenceng. Lho kudu menika, kudu kenceng. Nek ora kenceng lha ora rabi. Ingkang kenceng menika manahipun. Manahipun nggih. Manahipun kudu kenceng, sebaya mukti, sebaya mati. Yen enteng padha dicangking, yen abot padha dipikul. Merga wong nglakoni salaki rabi menika padha-padha nggone ngembat urip bebarengan. Mula dijenengi garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan menika tegesipun garwa. Nggih. Lajeng kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan temanten putri sampun kepareng. Mergi tiyang nglampahi salaki rabi menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak, ning ya njodokaken wong tuwa, njodokake mitra kawruh tangga teparu lan sak sedulur. Menika wong nglakoni salaki rabi. Sing nomor 4 wilujeng, ora ketang sarwa ringkes diwilujengi. Manut tata cara adat budayane dhewe-dhewe. Menika tumrap kula. Menawi tumrap kula ngaten menika. Menawi tumrap Bawadana tanganipun kados pundi? Wonten, Ger. Namanipun Pancasuda. Pancasuda inggih. Pancasuda menika etanganipun dinten kelahiranipun temanten kakung lajeng dipun jumlah kaliyan dinten kelahiranipun temanten putri dipun suda 5. Mangene dipun suda 5 menika tasih turah setunggal siji menika tegesipun pegat pati. Lho, pegat pati menika terus pundi? Temanten lanang wedok menika mboten cocok nambut saling akrama merga bakal pegat pati tegese bakal dadi duda utawa randha. Urung tutuk lek padha mbangun Bali Wisma, salah siji wis tekaning pati. Niku nek tiba siji, nggih. Nek digunggung sisa loro niku jodoh. Ngaten, loro niku jodoh. Loro niku jodoh apik nggone mangun Bali Wisma. Ning perkara rejeki ora iso ditemtokke merga mung kali jodoh tok.
Nek diturah telu niku wahyu, ya jodoh, ya rejeki, ya uripe. Bebasan menggok ya ngemplok, obah mamah. Niku telu. Nek papat turah papat niku tegese pegat. Nek ora pegat wonge pegat rezekine. Ketoke ora rumah tanggane tentrem, ning rejeki ora tau ana. Banyu mili, nretek-nretek rono-rono ngilah-ngilih. Niku tiba papat. Oh ngaten. Nggih, dados nuwun sewu nggih, kula menika ngertos wetonipun Janakawati menika kula ngertos. Lajeng kula ya ngerti wetonipun Antasena menika kula ngerti. Wong loro niku nuwun sewu, Janaka mboten metung, Werkudara ora metung. Ning saking saka 5 kula niku jane wis ngitung. Bocah iki ku nek nganti lakon rabi ora bakal langgeng nggone mangun Bali Wisma. Merga tanganipun temanten kalih menika turah setunggal utawa siji tegese pegat pati. Nek dilakoni terus bakal mati dhisik sing lanang apa mati dhisik sing wedok. Tegese Antasena bakal dadi Duda, Janakawati bakal dadi Randha. Anek Lesmana menika trimah ngarah Randha wae ngenteni Dela ora apa-apa. Mila ingkang saking menika nggih, samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae. Lajeng mangke Lesmana Mandraka Remar dipun aturaken kaliyan pun Janaka supaya dipun dapaken pun Janakawati. Nuwun sewu, Bapak. Menawi ngantos kadelangan para Pandhawa langkung-langkung kadelangan kadang kula Yai Bratasena inggih Werkudara Jodipati menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara Antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Janakawati arep dipek Lesmana. Werkudara tentu saguh, mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Duna. Semaur iya iko doare ningsun Koko Prabu Baladewa kados pundi Yayi menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kula wawleres mboten namung bapa penemban Durna ingkang sagah nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara nanging klebet ing Raka ing Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara. Bodona wonten dawuh kelairanipun Janakawati lan Antasena menika saestrinipun gunggung turahipun setunggal. Yakin menika sampun boten badhe dipun wangsuli malih menika sampun diwa tetepaken turah setunggal tegesipun menawi Antasena lan Janakawati menika kelam Pandhawa menika mangke badhe pegat pati dadi Duda utawa Randha. Mekaten nggih dados malihipun jenengan menika gagalaken Janakawati anggipun dawuh Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka ngeman karo anake Werkudara panjenengan netepi minangka dadi wong tuwa. Oh ngaten nggih niku saestu lho napa kula tau gegara to Ngger kula niku pendhita Ranategala Pamanarya wonten dawuh menawi delo ngaten bawa Duna paring dawuh mekaten tegesipun kula ya melu urun-urun nyelametake anake Werkudara menapa dhewe anake Janaka lah rak ngaten Paman Plasa Jenar wonten dawuh nggih Timbalana anak kula Lesmana Mandra Kumara supados sowan ngabiyantara kula non madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Plasa Jenar. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
Buta denceng-dencengan Paman Arya wonten dawuh nggih sampun minanggi kaliyan anak kula meninggih sampun munggi enggal kadangu ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina Paman Blasa Jenar lenggah prayogi kula ngestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Mandra Kumara Atmajaku padha raja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara Nun Amet pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulamanu Rama yo kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ngersa paduka Kanjeng Rama yo tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana yo Lesmana inggih Rama prayogakno nggonmu lenggah ana ing ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu iya Lesmana iya lho aja wangsulan nggih nyuwun pangapunten Rama wayah Mas katuran karaharjan Eyang Pate Sengkuni wilujeng Eyang bekti kula katur ngersanipun Eyang Pate inggih kula tampi nggih dawah sami-sami inggih Eyang rinten dalu mboten kendhat anggelem kula ndedonga mugi Eyang Pate Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca malah mujek-mujekke mudar iki inggih matur nuwun nggih matur nuwun nggih Eyang Pate jagat Dewa Bathara anakku nggih anakku Lesmana padha raja sapraptamu nun inggih wa Prabu Baladewa wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk yo tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan iya prayogakno nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi kaya cah SD jaman biyen kalimate iki lho lho kose Lesmana aja disaurin dhisik padha narja sak praptamu Lesmana mutuku ngger wong gagah wong bagus Lesmana Mandra Kumara Eyang Penemban Durna iya aku mbahmu Sukalima kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang oh iya tak tampa pangestune simbah Tampanana ya nggih pangestune simbah Tampanana Cah Bagus kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan Dek Senen kula dolan teng Sukalima lho Mbah lho apa iya nggih ning Eyang Durna mboten wonten sing wonten Mbah Putri kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki wis kono sakarepmu tak jane ndi Mbahmu Putri namung mlampah mawon
ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Eyang. Prayogane lungguhmu ya Lesmana putuku cah bagus. Sampun boten kirang prayogi Eyang Penemban Durna. Iya, heeh. Lek Karta mboten bagekke. Lek Karta sapa? Lek Karta Marma. Anak kulus mono padha Rarja sapratamu. Wilujeng, Lek. Bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana nggih cah bagus. Kula pundi enggo jimat paripe. Rama, ada sesuatu. Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana, Wonten dawuh 3 dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho, menika rak pasoting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo suwijining wanita. Wo, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhawuh trima to entrengake patimu. Trima tekaning pati ora iso dhawuh karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, janjane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ingkang mekaten, raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyan kula, kejawi namung inggih menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati, pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane Ora laras. kajenge Ya wis. lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to. Langge niku kula teng ngimpen niku ketemu karo Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi, Nggih. Teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cedhaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit nggen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben. Wiwit dina niku kula ora iso lali kalih Jenakawati dhewe prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng kenapa? Aduh nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora kelakon dhaup karo sapa-sapa, pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau kelakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngarah pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngarah pergiwati kalah karo Pancawala. Prantawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mie ayam ora kelakon.
Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sabanjure Nyumet rokok sik. Iya. Datulaya aja nganti teminggak kaya ngono. Mboten napa-napa Rama. Sabanjure Mula dinten samangke nek nganti kula ora kelakon daup. Kalih Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngedhuk sumur. Ajeng napa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binathara, Sugih Bandha, Sugih Bandhu. Bandane seprapat jagat arepa kula ni saben dina dibiyuki brana picis nek kula ora iso nyanding wong wadon lah mboten iso ngrasake kanikmataning donya gunane apa Lesmana urip dina mengentekake sabun terus gunane napa cobi kula tak takon pendak-pendak wong wedok ula cedhak ya ora gelem, wong wedok ula cedhak ya ora gelem. Akul nyayang ula cedhake mboten pulun. Wingi nyedak bakul otek kepruk cuwek ndas kula. Yai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget yang putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan tenan Rama. Iya. Dalu niki kudu kelakon nggih Rom. Kula dhaup kalih Jenakawati. Iya, iya. Nek kula mboten enggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendak Jemuah Kliwon dijak ngidul. Entek akeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku. Pendanaan kasatriyan kula menipis. Merga solah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama, Iya, iya. kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, Pripun? kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-ngatang dados batang Rama. Piye iki kok mung do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas. Rama. Ma. Iya. Menawi ngantos kula mboten kelampahan dhaup kalih Jenakawati. Kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku ki mung ora dipercaya karo wong wedok. Lah apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku Wa Mandura. Piye? Menika atur kula monggo enggal sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa.
kagiat risang kapirangu dinanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya situkang walang adi ya situkang kudu garing ya situkang ana sing tias ing jagat diupatra jagat Pangasengara Lesmana wonten dawuh rembugan jroning Datraya iki mau ora kejaba mung rembug nggonmu tresna karo Janakawati. Nggih. Bapak Durna wis paring dawuh yen etungane laire Janakawati karo Antasena pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung nganggo Pancasuda mau turahe siji tegese pegat pati yen ora dadi duda mesti dadi rondo. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisahke karo Antasena. Bakal tak paringi kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Ah iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi mbahmu saka lima Lesmana. Dados niki pun sami sarembug nek kula ajeng dhaup karo Janakawati. Heeh, mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La dalane ayo. Senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming aohe. Asik. Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, wah mengke nek kelakon. Janakawati saking madu kok ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondhong putri ngangge jempana joli-jolan, mboten mbeta jempana joli-jolan pamondhonging manten putri. Ning Janakawati ajeng kula pondhong la dalah. Saking mriko tekan kasatriyan ajeng kula gendong. Tekan kasatriyan terus kesel kabeh, turu kabeh. Ora sida ngopo-ngopo. Ora entuk gawe. Ya wis monggo sakarepmu. Nggih, ning estu ta, tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mudhar Paman Janaka. Entuk mungsawa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu. Mesti nesu. Nggawa nenggala. Nggawa. Ora ana sing wani. Bapak Durna nggawa napa? Aku ora nggawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Wo ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Padahal pegawe PLN wae masane. Yo yen pancen kaya mengkono. Lesmana kowe kagem dandana cara manten. Asik. Seneng tenan kula Rama, ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan ki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebos. Basan niku nganggo cara manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang Eyang Pati Sengkuni pokoke kula ngangge basan. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kalih training kula. Oh. Training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman. Saking seneng kula. Nggih, kula semanggaken, Nggih. Ngangge kupluk. Mboten. Kula nganggo kabaret linmas. Oh.
Manten kabaret Linmas niku pripun lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh nggih. Nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten wonten kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih. Merga malinge kula. Ah nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit matal pasran dandos cara pinanganten. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula ajeng dadi manten ya. Nderek mangayu bagya seketi jumurung nggih. Matur sembah nuwun ya. Nggih. So ampun nginjen. Oh mboten. Sampe niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak. Lah nika kanca kula prat-prit nika. Nggih. Nika wis menyambut kula ajeng dadi manten. Nggih. Kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandana cara manten. Nek Jenakawati tak jaluk ora entuk aku sing ngawene Madura. Matur sembah nuwun. Eyang Penemban Durna. Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang nite kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih ya. Ya wis saremu. Nek Mbah Putri wis ringkih lho. Lah numpak ora suwe-suwe lho. Wis ringkih. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis saremu. Sampun Rama kula nyuwun pamit yen tambahe mestu medal Jawi. Kula badhe tandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing atos-atos. Wah kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh iya sing ati-ati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kalih Jenakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Lho kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono iki Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Mengko tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel, mbok nggo rupian, mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to. Yo. Benjing nek jauh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking Mulya Dadi. Yo. Sing saged diiringi Karang Taruna. Niku mboten larang, murah tur elek. Wah. Nggih pokoke nggo cegah lek mawon. Mungkin nek ora cocok nggih bandemi senge. Iya. Dadi. Oh ya ngerti-ngertine. Ngerti wong nika kanca kula kok. Oh, ngaten. Nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, sing atos-atos. Kalih toprak nggih Rama. Yo. Yo sakarmu. Lakone suminten edang. Oh iya. Sumintene mengke mendhet anu Seniwati sing apik. Yo sakarmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Yo sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama, sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu engko ndak malah tekan dindi metu. Kage metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Iya. Angguk. Kathoke sing cekak nika. Dantung Abimanyu iso mabur. Ale megal kula seneng lho Rama niku
mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestarekke. Rama sebagai ratu kudu nglestarekke seni tradisi. Yo wis iya. Bakal tak pinanggani. Nggih, matur nuwun nggih Rama. Yo. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Ilmu jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih wah niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun mboten komanan demit sing kon ngangslupi Durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama, nyuwun pamit. Wonten dawuh Yai. Ngemuti dhateng anak kula ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedhagan menika sampun ngantos gagal. Ingkang raka budidaya supados samangke saged kasempatan panjangkanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Bawaduna semanten ugi kula semanggaken. Oh nggih. Ingkang bapa budidaya samangke supados saged kasempatan ingkang putra. Wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara dawuh lampun Janakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awel sarta anggrundel. Kula nyuwun dhateng pun Janakawati sampun ngantos kuwatos kula ing badhe murba dhateng anak kula pun Janaka. Wis manggaken Paman Arya wonten dawuh. Kurawa dipun ketapaken ngirit lampahing temanden kakung. Non ngestaken dawuh. Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Budhana kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula non ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sarasatu daton jeluk saking dampar kenturung kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring peromban cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro sampun ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Narata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah reruntungan tindak nyosri Narata wau.
iki Bawadana kan dawuh Kyai. Niki kudune Lesmana niku nyandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulanduk niku lho. Lesmana kowe iki kenang apa to, Ngger, putuku? Rekaya adus malah kademen. Banyune anyepe ora jamak. Jeneng satriya kuwi ra ya duwe banyu panas to? Duwe banyu panas to, Lesmana? Macet. Mboten wonten yang wis rasa dadak kowe kaya ngene krudak-kruduk kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi-rabi ya cilaka meneh to? Nggih, Yang. Diudari andu ayo tak kanthi prapting Maduka Rasmana. Monggo wae. Dasaripun selak boten sranta raos sing manah kula daya-daya kula kepanggih kalian Jenakawati. Tumuli kula boyong manjing wonten ing tilam Rama. Ya, mengko bakal lakon. Inggih, monggo kula dherekaken monggo Yang. Ayo monggo Ngger Ana Prabu. Monggo Bawa Perbandono kula dherekaken. Kembang popong tarate bang rerayungan loma lengkung tumalong rumambat wit yan mesmo kang mawur raras Niwang sumono mati nurwe kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Anakku Ngger bocah bagus Setyaka. Padha rarja sapraptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama Ngger. Nggih Rama. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa. Gawe gedhening atining pun Rama ora liwat pangestunipun pun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ya mung rada gumun dene sowan moning ngersaning pun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stija Bamana Rakasura kasinggihan mekaten Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah monggo ming pambekti kula kunjuk iya Setija tak tampa ora liwat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Angger Setyaka katuran Karaharjan Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman nggih kula tampi nggih Angger Setija katuran Karaharjan Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman nggih kula tampi Ngger ingkang wong Widara Kandhang ngaturaken Karaharjan nggih Wapati Udawa wilujeng Angger Setija katuran Karaharjan. Wapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk wa kula tampi. Setyaka. Ana parigawe apa kulup
Mara gage matur marang Pun Rama. Teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna. Ih, wale-wale menapa Rama? Estrinipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tijo Bama Narakasura menika namung badhe ngiyataken rembag kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama. Kosik to. Rembug sing kepiye? Kawuningan Rama. Estrinipun ingkang putra Mustaka menika sampun ngancik dewasa. Monggo rencang-rencang sakbaraan kula menika sampun nambut sinaning akrami. Mila sawanipun ingkang putra Mustaka wonten ing negari Ndarawati menika estrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking paduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Setyaka kula wonten timbalan ngadhawuh. Netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek. Sira bakal dhaup kelawan sapa nggih? Yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita. Marta gage matura, wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu? Nggih, wale-wale menapa Rama? Lumahing bumi kurep ing langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa beteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi. Boten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati. Atmajanipun Paman Madukara. Mila ingkang saking menika Rama sowan kula paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih dinten sakmangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati. Mugi kamparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu. Kosik to. Setyaka, kula wonten timbalan. Apa sira ora ngarti pawarta ing mbreta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna? Yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati. Ya ki atmajaning pamanmu Werkudara. Ya kuwi si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati. Setyaka ngreksa marang kanaindraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndarawati. Aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta kesediane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena, iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Ndarawati. Setyaka. Manggah anggara sumbar lindhu bumi. Lindhu bumi konjeng kumalu dokundur ketup. Lumembak menyugang kumambang dosang Wisnu Bathara. Lunamit pasang Kalimantabit nebene ing ladune Demawaing Tawang Tuwak Rama. Kula ingkang putra pun Setija Bama Narakasura ingkang munjuk ngersa paduka Kanjeng Rama. Setija darbi atur apa? Ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak. Monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati. Lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Mugi sakmangke anggenakna pangwaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena, kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu, menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narendra Gung Binathara. Ing atasipun namung badhe
kepengin dhaup kalian satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayogyani miwah paduka mboten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Alindra Ndrawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Alindra ingkang mboten tresna dhateng kula warganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhaup kalian pun Yai Jenakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelu mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika mban cindhe mban ciladan. Menawi para Pandhawa tansah paduka mban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun mban ciladan. Menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Tio Bathara jagat pangestu ngara stijo wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana dene kula wantunku molancang matur ing kados mekaten ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningaling wong atuwamu ya to dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tembungan anak polah bapa kudu keprada monggo setya duwe gayuhan dhaup lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono stijo pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhaupake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaupake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndrawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem raos managula. Dimas Tyaka kula wonten paring dawuh Ka Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamuthaipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budal ingsun kewan Atmaja Setyaka apa Dristija prampting jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setidya Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndrawati.
mituti lamun katututan lamun mangsa prawira daya runanggono magawiya kelarira wang wah durung suwe barisaning Parasata Kurawa budal saka negara Ngastina katrenjo iki lakune Sentyaki dasar para nyata Kartomarma ya pancen bener ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo segelas papan liwat dalan kene Sentyaki ana maran aja takon karep ayo minggir iki wadi tumraping sapa wae yen kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumuruping banyu lho gedhe sujanamu apa abamu oleh baca ora oleh ngruda paripeksa kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu gulung ana genderamu keparat padha karo kowe ngiwakake Parasata Kurawa Sentyaki kowe karo aku ora ana perkara gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Sentyaki babo mesti anggere Kurawa budal menyang ati papan ketemu karo Sentyaki mesti badhe pasulayan pancen tak jarak kaya mengkono ora minggir saka ngarepanku ora bakal minggir tekan jaman apa wae yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe ayo yen pancen bisa singkirno Sentyaki ora minggir tak tebak dadamu ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning parti Hartomarma
Utomo Setyaki bubar barisan kula. Ngamuk punggung Srotam Toh Nirbaya Wikara. rasa dadakan bebangal. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pat. Wah, mati kowe. Wah. Wah. Hot. Wah. Cencaki. Yo Durmagati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umuk. Adiguna. Ngembe kalau muncul kebalat kowe. Arep wong kaya ngene iki gililusi jalmotan kena kini lho. Yo ngejak apa? Antem jebol jajamu. Diwano. Op. Wedan. Wah! Wah! Hat! Ngawur. Pejah kula man. Kula semanggaaken. Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggi kalian Setyaki. Kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa, kula nengen dhewe melu nengen. Sajake ora gelem disimpangi. Sencaki pancen nek kali kula mesti gawe perkara, terus dadi perang. Sencaki ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tambah rusa. Tangane kepelane saya antep. Kula semanggaken man. Satama ya kalah. Pangestunipun kawon man. Diajar kali Sencaki kula semanggaken. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik apa? Hah? Ketemu cilik apa jagi babuji. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur. Apa te cilik apa kaya situ? Pertama aja jadi. Oga tawa dings. Kamane yo. Bu. Kebetulan ada selebete. Ngono ta. Udah nol aja beli. Ada datang Hah? Ada datang. Weh, kayak muni radong kok cetha. Kata bayi kata kamu kok tak rusak apa? Cangkeme rusak kabeh. Ada maka itu cakep rusak untune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol kan. Berdepan nanti kabar itu. Kata bayi itu, kabar deh. Di. Putih kaya kok untune do protol kan. Untune do protol. Kabar lah. Kabar. Pergi kan? Hah? Pergi. Apa? Pergi kan? Ada wali nanti. Itu dia do protol pergi. Baik.
Untune do prata mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing ngarwani karo Sentyaki? Watak. Citraksi. Kewan. Arep maju perang po. Mung suwe sapa? Sentyaki ngadang dalaning Kurawa. Wah. Keparat Sentyaki. Gugu karepe dhewe. Nene Kurawa liyane iso dikakaco anu kalake. Ning Sentyaki nek ketemu Raden Arya Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalahke Sentyaki kowe njaluk apa tak turuti. Siap man. Sentyaki kula apa podange. Kuandane kula sempal babu meneh. Baune man. Mangkat to. Sentyaki mati tenang aku ae. Jaya matra Jaya matra imbang nyanyi padha Sentyaki dasar Pranyata Citraksi iki itu iya dasar Pranyata arep ngopo tekan kene lho gelet apa jajan koe apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sentyaki. Ning nek gingko gelut menang Sentyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ya. Ayo. Lala terus Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sentyaki wis nek ngono wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, salam budaya. Kok meng sedilit sih? Piye Sentyaki mati? Oh, ora wangun. Lho kok ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do mbedhek Citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sentyaki. Sentyaki ngomong kali kula, Citraksi, nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sentyaki, kula ngentoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, nggak ta? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Man.
Wah iya. Heeh ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane mbasmu. Lho, aja nesu man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Ku kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus duneke mungsuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek mung do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih ya mulih rasa nonton wayang-wayang apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten? Iya. Ya ana mundur ana. Mundur. Ning ra wangun. Wangun. Kita lho mundur ning karo mbleleng. Lho. Ning kalah, ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang wagu. Ah. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng man. Ra duwe kalah ning gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron hasil Citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu wong nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lunga ado ming nang eblek riki-niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepate ora mbjaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng paman. Citraksa kasimbian. Kowe minggatokno marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le.